Kula malih mbayangne lah iya ngawake dhewe keleleken napa niku gerih niki lho, rine gerih niki lho, Pak. Padahal jenek campurane gerih ngoten mawon keleleken sithik rine niku masyaallah nang tenggorokan niku 3 dina 3 bengi diombeni kaya apa panggan nyantol. Akhire marana rumah sakit kongkon jikone ri sing nyantol nang tenggorokan niku padahal ri sitok, ri sangka gerih. Lha niki lho. Niku 3 dina 3 bengi diombeni ora mari, Pak. Saking angele metune, saking angele mlebune, akhire niku marana rumah sakit, akhire diobati terus ditokne rine, ngono tenggorokane ya getien lho, Pak. Niku padahal risik ithik tok. Lah niki rine rizakum kok. Rizakum sing piyuh rine ra karo-karuan, Pak. Masya Allah. Dadi panganane wong sing mangguk nang neraka niku jenenge azzakum, rizakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal kiram, Romo Kiai Haji Ahmad Badrus Sholih, pengasuh pesantren Al-Huda Munggah Ploso Nganjuk, Bapak Andi sekalian minangkani takmir mushola Al-Murad, para bapak, para rawuh sedaya ingkang hadir wonten ing dalu menika ingkang sedaya muga-muga dimulyani karo Allah Subhanahu wa taala. Sareng muji syukur datang Allah kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil. Muga nikmat sing diparingaken Allah datang kula panjenengan estu ndadosaken kula panjenengan syukur akhire kula panjenengan ditambah nikmate dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam kunjuk panjenenganipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga binjang wonten ing yaumal akhir kita pinaringan syafaatipun. Amin ya rabbal. Kita sareng niat takorub, niat marek datang ngersanipun Allah, netepi kewajiban inggih punika ngaji. Muga-muga senajan kedhik ngajine tapi istiqomah anggen kula panjenengan lakoni. Muga estu ndadosaken tambahipun keberkahan wonten ing urip kula panjenengan sedaya. Amin ya rabbal. Kedhi monggo diterusaken Duratun Nasihin halaman 1873. Wa an Abi Darda annahu qol. Niki saking Abi Darda dawuhipun panjenenganipun Abi Darda dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yalqa tatamu ala ahli nari ngatas ahli neraka apa alju'u sifat luwe. Penduduk neraka niku duwe sifat luwe. Dadi wong nang neraka niku besok luwesu, Pak. Luwesu wong nang neraka niku. Fayadilu alamul ju' ma fiha minal adab. Saking lesune maka lesune wong sing manggok nang neraka niku minangka dadi adab. Salah satu bentuke wong sing disiksa nang neraka mboten namung digebuki tok, mboten namung dibong tok, tapi nang kono diparingi sifat lesu. Wong lesu niku gak penak, Pak. Ngawake dhewe lesu niku turu ya klisikan, Pak. Awake dhewe lesu akhire ya bolak-balik masuk anginan. Lesu kok ditambani promak ya ora iso. Lesu ya panganane sego lah ngoten to. Tambani promak mboten saged.
remasonan mboten saged. Dadi siksane wong nang neraka niku ya iku salah sijine diwehi sifat lesu. Wonge lesu banget. Bareng ngoten fayastaghisuna bit-ta'am, akhire wong sing manggok nang neraka niku njaluk tulung diwe pengin dikai panganan. Gusti kula njaluk mangan Gusti, weteng kula lesu. Gusti weteng kula lesu. Bareng ngoten fayat amuna azzakum. Akhire ya dikai panganan Pak, tapi duduk sego, dipai panganan yaiku rizakum. Jadi diparingi zakum niku ri niku duri. Ri Pak, dikai ri niku duri zakum. Dikai ri zakum kongkon mangan. Kula malih mbayangne lha iya ngawake dhewe keleleken napa niku gerih niki lho Pak. Rine gerih niki lho Pak. Padha jene campurane gerih ngoten mawon keleleken sithik rine niku masyaallah nang tenggorokan niku 3 dina 3 bengi diombeni kaya apa panggah nyantol. Akhire marana rumah sakit kongkon jikone ri sing nyantol nang tenggorokan niku padahal ri sitok, ri sangka gerih. Lha niki lho. Niku 3 dina 3 bengi diombeni ora mari, Pak. Saking angele metune, saking angele mlebune, akhire niku marana rumah sakit, akhire diobati terus ditokne rine, ngono tenggorokane ya getiyen, Pak. Niku padahal ri sithik tok. Lah niki rine rizakum. Rizakum sing piyuh rine ra karo-karuan, Pak. Masya Allah. Jadi panganane wong sing manggok nang neraka niku jenenge azzakum, rizakum. Kama kodene barang kala kaus dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala inna syajarataz zakum ta'amul asim. Sak temene rizakum iku panganane wong sing padha dosa. Wong sing senengane dosa panganane rizakum. Nek awake dhewe gak pengen mangan rizakum aja kakeyan dosa. Umpama dosa ayo ndang njaluk ngapura. Ngono diomong ngono jirene wong sing nang njaba alah cek besok ae kok ngono jirene. Alah cek besok ngono lho. Ya angel to? Angel. Lah panganane wong sing tukang dosa niku rizakum, Pak. Mulane awake dhewe arep nglakoni dosa niku padha karo waduh nyiapke panganane awake dhewe sing jenenge zakum. Gak salat padha karo awake dhewe nyiapke panganan rizakum nang arep kula panjenengan. Kal muhli kaya dene lenga gorengan, Pak. Yaghli khale umap apa lenga fil butuni ing dalem pira-pira weteng kaghol yil hamim kaya umope banyu kang banget panase. Kaya dene lenga gorengan niku, Pak. Cara dienggoke nang weteng rizakum niku dipangan terus manggok nang weteng niku padha karo banyu umop. Dadi lenga sing digoreng sing manggok nang weteng panase kaya banyu sing umop. Banyu sing umop manggok nang weteng, Pak. Lah kok wetenge awake dhewe malah dadi panci. Lah dadi panci ta malah. Wong biasa awake nang donya nggodhoke panci karo nggodhoke banyu karo panci. Lah kok nang akhirat nang neraka genti wetenge kula panjenengan dadi panci, Pak. Sebab rizakum dipangan sebab arane apa-apa. Bareng ngoten dadilah napa niku wetenge niku umop. Wetenge umop. Lah nek wetenge umop rasane masyaallah kaya apa mbrodoline usus kula panjenengan, Pak. Usus awake dhewe mbrodoli kabeh, jeroan kula panjenengan mbrodoli kabeh. Mulane naudzubillah min dzalik. Wa kadza qala Ibnu Abbas radhiyallahu taala an niki kaya dene dawuh Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu. Mulane kula panjenengan nggo estu-estu wedi nang neraka kanthi estu, aja sampai pisan-pisan wani-wani manggok nang neraka pemeneh bla-bla ngomong mandak cik besok alah mandak kancane akeh niku aja sampai pisan-pisan muni sebab nek awake dhewe ngoten akhire tingkat kewedian kula panjenengan neraka mboten wonten. Lan niki monggo bareng-bareng awake dhewe ngestokaken ngedoh neraka wedi neraka
kanthi istiqomah ngaji malam Senin, amin ya robbal. Pun muga-muga manfaati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.